monggo sedulur do sami ngaji kangge sangu benjing yen mati ana kuburan setengah matimu kanan akhir padha ngepuki wong loro wajib nuturi marang anake diulang ngaji yen ra bisa wakil sing ngerti menawa besok dipitakeni urip nang donya pira suwene ibarat wong mampir ngombe mula kita wajib nindakne supaya mulya tembe mrene urip nang donya pira suwene ibarat wong mampir ngombe mula kita wajib nindakne supaya mulya tembe mburine sedulur do sami ngaji kangge sangu benjing yen mati ana kuburan setengah matimu karlan akhir padha wong loro wajib nuturi marang anake diulang ngaji yen ra bisa wakil sing ngerti menawa besok dipitakeni urip nang donya pira